Duduk lagi? Hah? Loh, lah mau duduk apa didudukin? Asline kan bapake sampun mandhap. Oh, lah iki Mas Eno monggo. Lah kaya kesiono ya dikancani kok nek ora dikancani siono iki wis mau pesen aku pokoke dikancani Tatin lho ngono. Kok njur ditelantarke. Lah apa bagianmu diparo karo aku, Po? Lho, Bagianmu. oleh ning sing jeneng dhuwit ki nek dicuwil-cuwil iku ora payu. Ora dicumil no. Lah nek diparo, Ya umpamane 200, jenengan 100, aku 100 ngono. aku gelem Gelem apa? duwite diparo. Ning nek ati kudu dadi siji ya. Gayane kaya. Kowe kok arep ngepek Tatin iki kayamu ya apa? Ning omah ming dianglo siji kok. Sapa le ajeng ngepek? Lah kuwi mau ati dadi siji ngono mah piye? Lho, lah nek ning piring ora dadi sate to, Mas? Piye? Kuwi ati apa e? Ati wedhus. Oh, tak Kudu nek atine Tatin. Kok le golek memolo. Kok golek malah lho. Hah? Masa ya memolo. Ambon weteng krengket kok arep. Gayuh sing ora. Ya malah dinggo gawe musik ta ya. Men ora sepi no lho. Kae musik. Tatin ki seneng nek ambene ting krengket malahen. Soale nggo gawe musik dadi ora sepi ngono. Ah musik nggonku ya jebol kok. Iya. Ya Tin. Ngapa kok dadak nganggo ngono? Lho, Kok ya Tin ngono ngapa? untuk menegaskan. Ya menegaskan nggak usah bergerak no. Oh, ora ya obah to Tin. Nah ya obah iki aja. Engko darane penonton sono iki monoton arek apik. Ya kudu sekali-sekali obah to ya. Iya obah ya oleh ning mbok aja ngene kaya nginjen apa ngono lho. Ngene lho Tin.